Nggih, tenuwun. Monggo Mas Agung. Jane izin kula niki. Alah kenapa? Ning mumpung sih dereng rame nggih mboten napa. Nggih saderenge kula aturaken wilujeng siang sedaya kemawon. Niki mantene niki adik kula ya, Mbah. Lah nggih. Nggih, totok makne kula nggih ngaturaken ucapan nggih kagem mantene niki. Mugi-mugi mawon benaringan ayam tentrem bagya mulya. Lan ninggalo peparingan kekancinganipun tresna arupi golek kencana ingkang saged bangkit total jalma. Nggih. Niku nggih sanjange pawudarma tukiran niku. Nggih. Krawitan tuwa laras. Kaya tilih jenenge Mas aku kok ya. Niku wau lek jaimane kudu ngegom. Nggih niku pun kerjotan mawon ngenten-ngenten iki kok ya. Nggih. Nggih niki mumpung dereng enten tiyang kula wantun nek mungkin pun rame tiyang isin. Nggih. Monggo mardika kemawon monggo. Napa niki nggih? Anu ben minger nggih pelok mawon. Barang nggih Semarandana. Barang. Tapi rodok lali, Bu. Gegarane wong akrami ajeng ketekek niku munan dudu bandha dudu rupa hamung ati pawi tane lah biru toh luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena numbas harta Mas Agung riyen niki dipun pasaken anggenipun nempang larasipun. Monggo titinteng, Mak. Napa dawa ini? Pun derek mawon napa? Oh ninggal katresnan. Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Taunana windanana tak enteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae aja lali pawelingku uga manane mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saengmu nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun dina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngundi taunana windanana tak enteni neng pucuk ing tresna balung mangka bebasane mong katon katon sliramu wae ngempose les engko editon les beh iki remuk iki aja lali pawelingku uga manane mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu matur sembah nuwun Mas Agung, monggo Nggih. lanjut. Ana dewa ngangklang jagat nyangking perkara kencanane isine dongata tulak sandang kelawan pangan
bagianipun wong balik sabarna rimo pates manes pupus tebu saupama ratine aja ngucap ora teges tanpa guna apa to karep petis manis sarapa langking saupama ratine aja ngucap yen to amung samudana kamar mancung nyopet rasa kang samar geger wiger pikulahe pindo tecaping kangira boya kanggo kanca jroning sapi namuni petis manis yen ngucap sing hati-hati dadi kanthi nyata bebrang yan sejati Melarat ta niki. Tah ora disendoni lho meng ora enek gambang ora enek gender. Aku ora Jenar guna ukuran darpi
Ya. Jajah desa nilang kori kala mangsane pariwi sata rahendae alam nusantara kekang diluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa nilang kori kala mangsane pariwi sata rahendae alam nusantara kekang diluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa nilang kori kala mangsane pariwi sata rahendae alam nusantara kekang diluhung alas lan gunung-gunung.
Nuwun sewu. Jarwa Iki pas lono nggih rawuh. Purwa tunggal Kepareng nyebut sesot jengkar saking Palenggahan. Nggih, sipun sekecaken rumiyin. Marke kapuratus Supakur. Miwiti sindhan sandhane pradangga sendhan magung terus sing kadung sebar lober kabak wareh suwak
Nggih. Nggih ngaturaken gunge panuwun. Ora iso juga. Setunggal kalih lelagon ingkang sampun katur dumateng ngarsa dening kaswami, mugi-mugi sedaya kula dadosaken jampinipun saya ugi damel penggalih sagung para pilenggah. Niki nuwun sewu Mas Yono. Kawis dinga sampun sauntawis anggenipun lelenggahan, monggo kepareng jengkar sasana pelenggahan tumujine sasana budaya. Derek-derek ngregengaken swasana. Mas Yono kula suwuni berkahipun, monggo. Jengkaripun kadya Satya Mataram, monggo. Wilujeng siang Mas Tamsir. Niki sih bodho nggih. Nggih, tesih bodho. Ngaturaken nggih. Minalidin wal faidin nyuwun pamunten sedaya kelapatan. Dawah sami-sami Mas Yono. Niki Mas Tamsir mulai kala wingi pun kula puter nih streaminge Mas Pram Multimedia. Oh, ngaten. Jode ingin tak puter wis ya. Nggih. Nggih. Lah nggih, lan duwe gawe iki jode iki wis tak puter wis tak lep wis nggih. Iki tak loloni gak nampa job. Tanggal 27 tak tolak. Tapi nampa kula arep nonton gong ning Jegos. Kok wis gak nampa calangan. Pokoke kula tak rewangi budalawan mulih awan. Budalawan mulai sore. Oh. Budalawan. Oh iya ya budalawan mulih sore. Budalawan mulai sore, mulai awan berarti ya. Ya? Oh, lah esuk tandur ngendikane ngaten. Nggih, iki Mas Edi roh ae lho marai. Wong nyanyi ning Jegos kok isuk wis teko dung marone ya golek apa. Lah nggih, aku yo lali monge ya. Aku yo gumen kok niku. Nggih, wilujeng siang katur dumateng Pak Saiman, anggenipun kakang ngersa netepi dharmanipun kang sepuh mugi sawenginipun tansah kenanggih rahayu enggal pikantuk momongan utawi enggal pikantuk wayah. Amin. Nek perkawis nyuwanten niku pangapunten kula teng mriki sungkan kalian Mas Agung kalian Pak Ustadz Slamet niku wis kalah niku kalih Lek Gareng barang wis kula niki jane nggih ngoten nggih asline wisin ngeten niki sungkan ngoten. Nggih. Niki slendro nggih. Nggih wis suwe pirang-pirang dina ora bengok tak jajal. Niki jangkep kok Mas Yono. Jangkep nggih. Nggih. Oh Mbah Saiman kok elok. Lah nggih. Kamu kok gunung iki akeh gamelan gak pemedion trimo ora. Janjimu biyen kae wis tak ugemi jane teng mriki mboten sanggahe tipung Pak Jaiman, ngono mriki wong klasik kok enggak tipung, enggak jaipong barang nggih ngopo. Lamis. Wong murang iki ngene Jegos nggone wong klasik kok didol iki gawak jaipong tipung midi barang. Wis sing akun gadul.
aku tetap isih tresno sapa kuat nglakoni yen nyamang sing tak tresnani lungguh cecer lan sesandingan ginupang tamu ra karuan kelor rasaning ati apa iki wis ginares Gusti kudu pepisahan saprene ganggu sesambungan teko temen kowe nyitrani janji nganti bisa nglarani ati kepengetan sliramu
Mas Tamsir. Kula Dalam. dados warga Jegos niki pengamat gending, nyatane bodho lenggah. Nggawa tipung, nggawa jaipong jane percuma rugi wae jaiman. Ngene iku nggih cangkepe kok ya. Rugi bayare. Nggih, genahe piye ngono ki. Kula niku gumun kalih jenengan niku. Pripun pripun? Suarane penak, bawa ya penak, nembang penak, apa meneh nyuwara pas kejan. Remas aku kaya MC ae iki. Asline iki sing penak ki son ki AN apa GE? GE. Oh GE. Sing penak iki niku mbeter kura-kura. Nggih. Gawa kepiar ora mengko ijol aku, nang ijol. Kok iso nyanyi aku yo njaluk gending kono yo nembang dhewe kok yo. Nggih, pelok barang jajal pelok barang. Wis suwi ra muni ra bengok ngono. Ya ben rodok lancar. Tak lon-loni aku gak nampa job, aku pengen jagong delok gong Mbah Jaiman kok mulih awan mulih budalawan mulih awan. Berarti nggih padha mawon budalawan mulih awan. Teko terus mulih berarti. Mungkin kula suwun ngantos sonten lho. Ngantos dalu bahkan ngoten. Nggih mawon ngantos gampil mangke nggih. Kok iki wis tandungne lah ngarit dik iki Mas Tamsir. Nggih. Niki soalnya kula niki tiyang kepeksa. Asline kan mboten tak kula ta ngeten-ngeten niki asline. Mbah Jaiman niku jiwanipun seni, nggih pengrawit. Dadi Mas Jaiman Pak Jaiman niku bolone akeh. Mboten namung jenengan, mboten kula, mboten Mas Jakun, mboten Mas Karji Rencang. Iku sedhet ndang padha nglumpuk. Lah nggih. Ning beda nek mawi jenengan mawi seragam kula mboten ning beda itunge. Pun padha mawon, nggih padha mawon. Kiraku kowe ten citra Mbak Yuwartini pun kunturiin lho, mungkin duet kalih kula. Kangen aku suwi ra duet. Mergo operator aja ngatek Nedi. Oh Harno to, aja ngatek Nedi kok. Suaraku sampai teko Madiun ngono kok ra dol-dol. Bawa tambal ban tamban bal. Ambal taen. Wis suwe rasaku pijer krungu moyo elingo yen taen gledang-gledang lakae bocahe tako
Sarung jagung abote kapecut tresno tak rewangi korban jiwa raga Sampai nggawa gong dhewe gak krasa dhewe. Aku nek wis jejer sliramu wis gak ngrasakne iki gong numpang apa gong. Alah-alah kok yo ngono. Tenang, pripun? Jare jenengan mau injing mbok yo WA. Kertas nek mriki aku mau ra ojek. Laku WA iki wis wingi, ket wingi kuwi sampean wis tak WA. Jam meru ning gone Mas Edi. Mosok masuk ngene. Ngeten iki lho. Berarti WA aku gak iso mlebu namu. Nggih ora iso mlebu ki lho. Pak Eva. Dalem. Nek pun profesional niku lah mbok nggawa gong dhewe set ngoten nggih pun mapan. Terus melu gonge bature. Elonan. Nggih niki pangapunten saderengipun kula badhe ngaturi panjenenganipun Pak Mbak Wartini nggih kepareng jengkar sasana palenggahan tumujune sasana budaya. Nderek Niki wau ngerti Mas swasana Sukri. kersane duet kalih Mas Yono. Mas Sukri wau pundutanipun apa, Dek? Oh, Syekh Tresno. Lah pun pas kala wau nggih. Nggih, pun pas ya. Nggih. Nggih. Nggih, sepatipun Monggo, Mbak lewung. Wartini, ya. Lewung jaranan so sepatipun monggo. Mbak Wartini monggo.